cok. Lho kayak kula lah apa? Latihan terbang, Mas. Lha iki ora terbang ora bunggu yo tak goblok kemana. Lali aku. Ayo tak latih yo. Iki untuk tinggal apa? Ayo tak latih. Ya. Ya. Loh, itu bener tenan ora kok. Malah goblok kemene bener pol kok. Ya. Bener kok. Ya. Kepo. Lah piye mang? Lagi lah apa ndak? Iki latihan kadro itu diwarai iki lho. Yo piye? Nang iki ambilnya lho. Iki lho, karena yo. Piye jejewi? Kita. Kowe kok napa kowe? Salah iki lho dulu ah. Aku salah piye iki bener kok malah salah. Bener tak contoh. Yo piye? Ayo. Yo piye omong bener kok. Ya omong bener. Lah iki bener iki. Terus dipakai burung ngono kowe. Malah bingung iki tau ta. Iki aku bener kena aku nabok. Lho kayak kula poso-poso nggo jajan kok ngopo. Mana nih, Mas? Lho iki ora dina poso apa ora? Poso. Kosong. Poso Ramadan. Ramadan tiba. Ramadan tiba marhaban ya Ramadan marhaban ya Ramadan marhaban ya Ramadan marhaban ya Ramadan. Pena apa? Sekarang kesukaran. Aku poso yo. Poso yo sama apa? Pangan aku poso. Buka pangan oleh. Lah aku poso ora yo. Sik. Lah aku poso ora. Lah. Iya, Mas. Kon mangan no malang ini. Aku poso Mas. Wis yo, Mas. Yo coba. Yo monggo Mas, monggo. Ana telepon ra, sik kok buka to. Halo. Yo, mulai. Wis ya. Ya. Kene mulai. Dicelok. Yo. Hati-hati. Duh. Jam piro cah? Emang lali kok. Ini kok meneh iki. Mepet gebok aku kok. Yo jangan. Aku 16 lho. Ya. Dah. Hati-hati. Oke. Dhewe akan. Lah piye? Bocah. Terus ngene. Bang siapa cah? Halo. Yo. Kenapa? Iki latihan kadra, no Mas. Su ya ora iso aku. Lah piye? Ya wis up. Loh. Aku mana ini cak? Kita turu cok Mas. Oh. Maling tenan poso-poso lho cak. Neng dino. Dua. Iya, aduh ya Allah. Mak. Terbangnya hilang, Mak. Joli lu. Turu kok mau kok. Terus apa? Ya Mak mulai kok. Latihan kene kok. Hah? Cak.